Pak, Hmm. ya ternak yuk. Neng di? Nang pasar lah, ket mau ngelus-ngelus kucing lho. Ya, Oh. Sik aku tak adus nih sik. enggak usah wis ngene wae. Neng to. Alah kesuwen kok. Wis enteni sik aku tak adus sik. Enteno no. Aku tak adus nih sik. Pak, enggak usah adus. Pak, Oh sik to lah. ayo lah. Sik to aku yo blet Ngene sing wae, barang. wis ora usah, wis ayo lah. Neng to aku tak adus nih sik. Aku yo blet sing iki. Enteni sik ngono. Jan aku kok ngene iki mentara koprol aku jan. Wong lanang kok ya suwine. Gendong, Pak. Ngerti aku. Gendong. Jan. Aduh. Suwine. Jan. Suwi tenan lho. Gendong lho ya Allah suwine. Ngising apa ngising matu lho. Lho suwine Pak. Jangan ngedok apa lho iki? Suwine lho. Wes ora lho. Jangan ngising krikel sih. Ya wan, nggawa roti karo kopi wae lho. Suwine jan. Nih. Pak, wis urung lho, Pak. Oh kok beli lo. Wis urung. Suwi tenan lho ngising krikel ta ya. Oh kok aku bongi lo. Cek anu lo. Adus lo. Kakak diri lo. Urung. Setan sing ngising lho. Ketemu ngeden ora ndang didokne lho. Jangan mau angkat dhewe ae. Wong lanang dandanane jangkang wong wedok. Gel aku ngene. Ade. Ayo. Ngene kok ngeteni wong lanang. Suwine pol ngene iki. Mboten, nggih. Pasar yo.